Nek damar gombal ngono, Man. Ayo ora luwes kono monco-roncori ngono. Damar gombal ki montor-montori Ayo ngono, Man. monco-roncori ora luwes. Dadi ora apik nek wong montor-montori ngono, Man. Ayo rapi. Man pada Kepi. aku arep takon maneh. Apa kepi? Nek ditanggapi ora ngono, Man. Ayo mesti tanggapi. Gajal tanggapono, Man. Ayo sing tanggapi tembang tembuhe kono tanggapi kono ora kuat. Dadi sing ditanggapi tembang-tembunge lho, Man. Ayo. Man pada Kepi. sing gendang-gendung apa, Man? Ayo ketok kena kendangan belum kono. Petuk kena undangan lho. Ayo. Dijual bakar gorengan jagung Ayo lho, Man. coba padokan iki ketok kena kendangan belum bong ini. Tandane angklung, Man. Ane kan kalau kan golek padane gunung kene lan kono. Golek padane gunung ini